Speakerku tak gedeni 18N5 paware wis tambah gede. Suarane tak akoni wong sekampung langsung tangi opo maneh lagu iki. Sing digoleki equalizer siap aksi kualitas nomor 1 pancen hasilnya terbukti. Fantastik kagumi koncoku terus nyokot driji keringet gobios dadi grogi rupa melas kudu bali. Wes mesti gawe sensasi sesuk bengi pasang status